budi ampun ngecengi sarteles tuku ciu sapotole bapak turu ketok ora penak nggih tuku ciu sapotole bapak turu ketok botole botol ya sing penting tertib aja jotos-jotosan ya Mas. Gentong gede akeh lumute bokonge gede akeh semute semut ya sing penting aja jotos-jotosan ya Mas ya. Nasi uduk ikannya tongkol matanya ngantuk kecekelan kok kuwi maneh sing penting aja jotos-jotosan ya Mas ya. Tertib bae ya. Nguliti awake iki nanging si panas rasane ati nyawang kedadean iki gonna change nganti garing jatuh sining hatiku teka-teka nih seliramu nambahin ngerok batinku aku ora percaya nanging kabeh iki nyata cepet ning ngareping mata yen seliramu kuwi cita sampurna aja taresis durung enti garing jatuh sining hatiku teka-teka